Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa ashhadu anna muhammadar rasulullah shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Julasaul kurama wal fudola, para masyayih, para sesepuh dan bini sepuh yang selalu saya hormati, para kiai, para asatid wal asatidat yang selalu saya hormati, para tamu undangan yang selalu saya hormati, serta tidak lupa Jamiah Hadroh Bahrus Syafa'ah yang kita cintai. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala pada kesempatan yang sangat luar biasa ini. Kita diberikan limpahan rahmat taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andaikan ditimbang, andaikan diperbincangkan, mungkin kita tidak pantas dapat rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kita semua sebagai makhluknya Allah Subhanahu wa Ta'ala banyak yang melakukan dosa, melanggar semua perintah-perintah Allah dan menjalankan segala larangan-larangan Allah. Karena Allah sifatnya Rahman dan Rahim, maka sifat Rahmannya inilah diberikan kepada kita semua taufik, hidayah serta inayah. Kesempatan yang kesekian kalinya ini jangan kita lewatkan untuk kita gunakan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, salawat ma'asalam kita haturkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang Allah mensucikan beliau, yang Allah menghadapkan beliau kepadanya tanpa satir dan tanpa aling-aling untuk bisa bermuajah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat yang berbahagia, sudah ada yang kenal sama saya? Belum. Bah, kalau tidak kenal, saya kenalkan ini. Sambil lalu Bahrus Syafa'ah istirahat sejenak. Kang Ulin niki, biasanya Kang Ulin. Kang Ulin niki kakak kelas saya ini di SMA Al-Hikmah. Tapi adik kelas saya di Sanawiyah Miftahul Mubtadiin. Bulat apa bulat? Bulat apa bulat? Bulat. Mulane bingung. Ojo kenal kambek sing iki, kadang kenale ndek Ringin Putih, kadang kenale ndek Pasar Teratas, kadang kenale ngangkat LPG, kadang kenale nyekel mik ndek pentas ngeten iki. Sing pantes sing pundi kira-kira ini? Kawepan, pantas. Bapak Ibu yang kami hormati, sebuah kebahagiaan bagi kami jenengan hadir sudah turut serta haul bersama Mbah Yai kami, bersama simbah kami. Kenapa Mbah kami itu di haul setiap tahun? Kenapa Pak, Bu? Karena Mbah saya itu banyak dosanya, karena keluarga saya itu banyak dosanya, maka di hauli hari meninggalnya ini demi menebus semua dosanya. Sama dengan kita yang hadir di sini, haul itu karena banyak dosa. Tapi kalau baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maulidnya yang diperingati, kelahirannya. Apa, Nak? Oh, yang mana, Nak? Alhamdulillah. Ya apa kudu sayang ambek anake nggih. Nggih. Sok sing pengin besanan cilik. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin. Ngendikane Rasulullah, "Ma min majlisin yusalla fihi ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam illa qamat minhu raihatun thayyibatun hatta tablugha ananas sama fatakulul malaika." Hadhihi
raihatu majlisin. Hadhihi raihatu majlisin. Sulia. Nggih, sulia nggih, Ustaz ya. Kang Ulin nggih. Sulia nggih. Dadi mabni majul niki ahline sorop, ahline nahwu niki. Mulane kula sanding terusen. Sulia kang den wocaaken selawat apa tempat iku mau ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mana tempat yang dibacakan solawat oleh makhluknya Allah subhanahu wa ta'ala, maka akan menembus sebuah bau harumnya surga, itu akan menembus langit dan malaikat itu berkata, ini adalah satu majlis yang dibacakan solawat sehingga bau harum itu bisa menembus kepada angkasa. Amin Allahumma. Saya berterima kasih tempat ini sudah dibacakan solawat. Amin Allahumma. Yang kedua, kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa Bu, Pak? Kelahiran siapa? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau di dalam Al-Barjanji itu dikatakan begini. Fahtazal, pripun baju mati? Fahtazal arsu tarabau wastibasyara. Lanjut. Wazdadal kursiyu haibata wa waqara wamtala'atis sama'u anwara wa dajjatil malaikatu tahlila wa tamjida wastighfara. Ketika kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berguncang, fahtazal arsu, berguncang arasnya, arasnya Allah subhanahu wa ta'ala, taraba wastibara, dengan sukacita. Guncang krono kelahirannya baginda Rasul. Dari gara-gara kelahirannya toi. Ngono wis guncang. Mati-mati lanjutannya piye mas? Fatazal arsu toroba wastibaro. Wazdadal kursiyu haibata wa waqoro. Dan kursinya Allah subhanahu wa ta'ala semakin ditambah ketenangan dan kewibawaannya. Terus wam tala'atis sama'u anwaro. Kelahirannya Kanjeng Nabi iku mau ngebak-ngebaki cahaya ono ing langit. Jadi cahaya ono ing langit iku mau dikebak-kebaki kelawan lantaran lahiri baginda Rasul. Lek kelahirannya kula kali panjenengan tambah nangis. Ibu ingeten, bapak ingempet. Aduh. Mandar paringono selamat iki, mandar parangan selamat iki. Basan wis lahir, uwe. Bapake lali ngadani sampe ngemati. Langsung jipuk sego krana luwe ngempet iki mau. Nggih. Sinten niku? Enten sing hadir mriki? Nggih termasuk niki. Ngempet langsung melayu krana ngempet lan luwe adan lan komat cepetan gendang metu mangan we cintek akeh. Senengane weji. Apa manfaate wong talaati sama'u anwaro sampai cahaya iku mau ngebak-ngebaki langit sampai yang namanya api sesembahan orang-orang Majusi di Kisra itu mampet mati. Sing eneke 100 tahun enggak pernah mati gara-gara kelahirane baginda Rasul, lampu itu atau api itu padam. Enek opo iki? Gara-gara kelahirane Kanjeng Nabi. Wa dajjatil malaikatu tahlila wa tamjida wastighfara, dan semua malaikat itu selalu membacakan tahlil, tamjid dan istighfar. Nah, bagaimana dengan kita? Kita yang hadir di sini ini berharap akan syafaat dari baginda Rasul. Bahagia atau bahagia? Siap mendapat syafaat Rasul? Siap mendapat syafaat Rasul? Siap mendapat syafaat Rasul? Amin Allahumma. Sing sapa wonge ora pengin syafaate Rasulullah, entenono. Ojo dikancani. Iya yeah, Mas ya. Sing sapa wonge ora siap entuk syafaate Rasulullah, ojo dikancani. Bene balik dhewe. Hah? Jamiah Hadroh
baru syafa'ah, pantang pulang sebelum mahalul qiyam. Syafa'ati Rasulullah entuk di sampean. Duh, apa syafa'ati Rasulullah iku mau? Syafa'ati Rasulullah mau enteng, enteng bro. Alah syafa'at ai, apa syafa'atiku mau? Ini ceritane ngene. Ojo suwi-suwi bariki wis bar. Bariki wis cukup, mau aku kan sediluk, saiki kudu sediluk. Tenang menit. Ngene. Awake dhewe butuh syafa'ate Rasulullah krana apa? Krana winginane awake dhewe cek kelingan. Satu minggu yang lalu iku cek kelingan. Kelingan apa mboten? Kemutan apa mboten? Kemutan apa kira-kira? Hah? Embo. Kambek Gusti Allah bengi-bengi dikei udan. Pres. Sing omahe ana SBC terus. Wah. Sampai kemelonteng-kemelonteng, tambahi angin saiki. Wah, langsung buka lawang, metu. Udan sampai angin iki. Aduh, piye? Siap-siap golek tempat sing aman, lek enek bahaya. Gitu? Sampai bojone ditinggal. Loh, iki jek udan kambe angin. Udan kali angin. Ketika mangke lek wis bumi digoncang-gancing kan kali Gusti Allah, idza zulzilatil ardu zilzalaha, ari kalane den goncang-gancingaken apa al ardu bumi zilzalan kelawan goncang-gancing kang temenan. Bumi digoncang-gancing iki. Sembulungan sing ana ning etan sesuk dipindah ning kulon, sing gunung ana ning kulon dipindah ning etan. Banyu segara sing enek ndek etan ditumplekne malah nek kulon. Sopo sing gak bingung? Sinten sing mboten bingung? Sing gak oleh syafaate Rasulullah. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. Lan bumi ngetokne isine. Durung akeh, Mas. Durung akeh, Mbak Yu. Lapindo cek saiti wis goncang. Lapindo sing saiti wis goncang, bingung kabeh. Apa maneh sesuk iku lek bumi wis ngetokne sak isine, awake dhewe atine endi wisan? Lek gak entuk syafaate Baginda Rasul, aja dikanca, aja dikanca. Lek pengen dikancani pantang pulang sebelum mahalul bersama jamiah hadroh bahru syafa. Menungso bingung kabeh ora nek sing diurusi. Gak ono, aku ngurusi awakku dhewe. Bojoku ngurusi awake dhewe. Anake yo ngono. Gak sampe. Saiki sing ono ing donya iku kok setia sesuk lewis dikeweki kiamat. Ayo Dik, mlaku kambe aku Dik, nggawa sepeda motor. Sepeda motor apa? Suprafit. Goncengan ae. Tumplek ambek gunung. Blek entek sampean. Sesuk bingung kabeh. Nggih. Bingung kabeh nggih. Sing gak bingung yaiku sing entuk syafaate Rasulullah. Pun niku mawon ingkang saged kula sampaikan, mugi-mugi kula kali panjenengan saged sowan Makkah Madinah. Saged sowan wonten ngarsane Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sambil lalu bisa melambaikan tangannya dan disambut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paling boten kula berharap mangke sepulang dari Jamiah Hadroh Bahru Syafa'ah ini kita semua diberikan kebahagiaan. Paling boten saged mimpi kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Insyaallah mboten boten usah panjang lebar, lek kirang panjang jenengan panjangaken piyambak, lek kirang lebar jenengan lebaraken piyambak. Insyaallah mboten akhirullahu muwaffiqil aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ndonga sareng-sareng. Mangkin tangane diangkat. Tangane diangkat. Wektale waos selawat niku tangane digoyang-goyang ning kene nggih saged.
ngurang-ngurang loro stroke. Kalau geleng-gelengnya tinggi sakit. Saniki nopo rata yang stroke niku, masalahnya rapatnya belum dikira geleng-geleng. Niku nggih minangka olahraga iki. Moga kita tunggu sarang-sarang kita angkat tangan ini kita. Biar kita niku wangsul tuking kriya kebak atine kalian iman, kebak atine kalian hikmah. Allahumma shalli ala Muhammad. Rabbi ya Rabbi ya Rabbi sallimna. Nurul Mustafa,
Pasukan dugi jalur langit niku pundi? Jalur langit pundi? Sing pundi? Sholawat Nabi Muhammad. RDM family pundi? Nggih niku nggih. Sholawat Nabi Muhammad. Jan pencinta sholawat lanang-lanang ngumpul teng mriku nggih. Niki terus pantang pulang sebelum mahlul qiyam pundi? Pundi? Nggih niku. Alhamdulillah ngumpul dados setunggal karya. Sholawat Nabi Muhammad.
ngelak napa boten Mas? Niki purun jeruk. Purun jeruk. Kula kula lempar niki. Purun. Shallu ala Nabi Muhammad. Niki niki sing ajeng niki pasukan dugi pundi niki? Pundi? Gumu Asem. Nggih. Terus Barsahmania, nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Teratas bersolawat, alhamdulillah niki. Terus niku sandinge mak-mak teratas seneng solawat. Shallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi diparingi sehat panjang umur nggih, Bu. Istiqomah nggih. Purun jeruk jenengan. Purun niki kula lempar nggih. Niki lha niki napa niki? Oh, enten menungule. Niki kula lempar nggih, Bu. Alhamdulillah. Niki sing ajeng pundi? Purun. Niki kula lemparne nggih. Amit nyun sewu. Nika sing wingking. Purun. Nggih. Kula mboten usah pun jenengan sedaya niki nggih. Tapi selawat semangat nggih. Niki kula kok enten Pak Kasbul niki kula. Kula rada udi niki mungkin ngeneki niki. Sing ajeng mawon niki, purun le. Niki monggo. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah Sampai
Away.
kusimbo bengko sore kene tak ceritani kang kusimbo bengko sore Allahumma salli wa sallim ala sayyidina rebutan warisan anak putune rame-rame rebutan warisan Allahumma sing banter salim ala wa maulana muhammadin Allahumma salli wa salim ala wa maulana Muhammad adadara fi'il wilah da'ibatan bidawamin salatan da'ibatan bidawamin Bulkillahi padang bulan padange kaya rino rembulane sing awe-awe elengake aja padha turu sore kene tak critani kanggo sepo mengko sore padang bulan padange kaya rino rembulane sing awe-awe elengake aja padha turu sore kene tak critani kanggo sepo mengko sore Allahumma wa sallim ala sayyidina wa maulana muhammadin adadama fi indillahi salatan da'imatan fi dawami mulkillahi Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana muhammadin adadama fi indillahi salatan da'imatan fi dawami mulkillahi sayyidina Muhammadin antadama fi ilmillah moga sareng-sareng Allahumma sallim ala antadama fi ilmillah salatan da'imatan
mubarakat bidawami mulkillahi. Saged niki repe, saged pripun? Monggo sing saged sing biyanter kula sukani hadiah. Sing biyanter tapi niki nggih. Cobi kula pengen mireng suarane sedaya, monggo sareng-sareng coba mungkin sing banter kula panggil. Sing semangat, sing tangannya diangkat nggih. Sluku sluku. Ila ilu. Payung mutu. Stop stop nggih, stop nggih. Nganu sampean tempune kecepetan kan. Sampean kesemangatan tapi wah jan jos termasuk ya. Semangat nggih. Baleni manis sembanter. Sluku sluku. Batok e ila ilu. Ila ilu. Menyang leh oleh putung jentit lolo wong ora bayen obah deni bocah ibadah Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin antadama fi ilmika. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin antadama fi ilmika. Ada dama fi ilmi la Allah.
imadan bidawami mulkillahi. Oh Allahumma cukupana luberana keluarga sehat kabeh beras akeh duit akeh. Allahumma cukupana luberana keluarga sehat kabeh beras akeh duit akeh. Muhammad niki nganu kula sampun gadah nganu pandangan sing paling semuanget nggih nggih nika niku napa niku lah niku nggih monggo maju terus nggih monggo jenengan kudu ngireng monggo monggo maju sallallahu alaihi nabi Muhammad. Mungkin tak seenten mas, mungkin pokok sing semangat, sing cepet ngatur niku. Nggih, sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah, assalamualaikum. Niki dugi pundi niki Bu? Oh Kedung Ringin nggih, paringi asma sinten? Bu Siti Mojayanah paling semangat niki. Monggo disukani tepuk tangan kersane tambah semangat sedaya. Alhamdulillah. Niki kanggo panjenengan nggih. Mugi-mugi berkah manfaat. Jenengan dongane kula mugi-mugi paringi sehat panjang umur. Pak Fadoli. Nggih, nggih. Panjang umur. Nggih, amin. Tambah barokah. Amin. Lancar ibadahnya, lancar rezekine. Nggih, amin. Sehat warganet. Nggih, amin. Matur suwun nggih. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Shallu ala Nabi Muhammad. Niki hadiahe garek anggur kalih banyu niki, Bu. Hadiah niki. Gek sak bentel ngeten. Napa purun jenengan? Purun. Nah, niki wau nggih semangat monggo, Bu. Maju Bu, baju kuning niki monggo. Nah, sallu ala Nabi Muhammad. Iki Bu miki paringi asma sinten Bu? Bu Semi. Bu Semi. Nami panjangnya Bu Semi sinten? Semito. Oh, Semito nggih. Niki dugi pundi? Niki teratas mriki. Oh, teratas mriki. Jamake pundi Bu rombongane? Alhamdulillah. Niku wau sing kuwatah niku. Shallu ala Nabi Muhammad. Niki sedaya kanggo jenengan sak rencang nggih. Mboten usah anggur tok. Niki kalih toyane mengke didum. Nggih, mugi-mugi berkah barokah kanggo jenengan. Nggih, tasik semangat selawatan to. Semangat. Jajal cobi jenengan saged selawat to. Pripun malu? Oh nggih mboten napa-napa. Nggih sampun niki jenengan beto. Nggih. Baru syafaah nggih. Terus langgeng. Amin. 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 Amin amin pandungane jenengan sedaya. Amin. Nggih amin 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 Bu. Nggih amin. Matur suwun nggih pandungane. Asalamualaikum
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki jeneng beto nggih. Niki garek godir, Bu. Garek godir. Oh, boten tedas. Empuk lho niki badan. Tapi tasik semangat guys sedoyo. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahu shalala Muhammad. Sedekah jeruk lak ndungakne akeh. Sedekah niku kados ngoten niku lho, Bu, ganjaran ini. Kados dene iki neh iki. Kados dene panjenengan niki ngawontenaken acara ngeten iki. Panitia-panitia santri-santri Kiai Thohir. Lak ngrasa santrine Kiai Thohir niki harus yakin atas kemuliaan Kiai Thohir. Malam yatakit jalalata syaihihi la yaflah. Barang siapa tidak yakin terhadap kemuliaan gurunya, uripe ora bakal bahagia. Lah kula yakin, lah niki penduduk teratas niki mungkin-mungkin ndadosaken panjenenganipun Kiai Thohir niki seneng, remen bahagia atas dikholnya malam hari ini. Masalahnya ngeten, masalahnya tingkah lakune panjenengan sedaya iki akan ditampakkan kepada orang-orang yang sudah meninggal. Dateng kerabate, dateng konco-koncone, niki akan ditampakkan. Sehingga lak jenengan niku sae, niku suweneng. Wong niku lampun ninggal niki ngerti tingkah lakune anake piye, santri-santrine piye, kanca-kancane piye. Niki kalian Allah ditambahkan. Pak, niki lho, amale putrane panjenengan. Lah amale sae niku suweneng. Istabsyaru suweneng. Tapi lah amale niku elek. Faqalu ya Allah, Allahumma alhimhu amalan salihan tardo bihi anhu. Ndongakne ning keluargane. Ora enek critane wong mati sing wis ninggal para wali ndongakne panjenengan sugih mboten enten. Mesthi ndongakne njaluk ngapura. Jenengan susah rante duit, bapak ibuke jenengan sing pun ninggal niku mboten longso. Tapi lak ngertos jenengan iku mboten salat, wih, longsone niku luar biasa. Lek enten tiyang jarene niku, innar rajula la turfa'u darajatu fil jannah. Enek wong lanang niku enten tiyang niku diangkat derajate kalian Allah niku dilebokne teng swarga. Dilebokne teng swarga. Ana hadza. Lah niki aku ki ape dikapakne iki? Di wis digendeng-gendeng ape dilebokne. Niki ape dikapakne? Ape dilebokne swarga. Masalahe apa? Masalahe bistighfari waladika lak. Sebab istighfare anak-anake sampean neng panjenengan. Lah muga-muga kita sedaya ini bisa tingkah lakune sae sehingga damel remene para leluhur kita. Para bapak-bapak kita ingkang sampun meninggal. Lan mugi-mugi panjenengan kang hadir wonten panggenan menika dipun paringi barokah. Barokah ekonomine. Barokah keluargane. Barokah ya Allah putra-putrine. Lan mugi-mugi sedaya kang hadir wonten panggenan menika sing gadhahi utang enggal dipun paringi lunas kalih Allah Subhanahu wa taala. Ini mesti semangat. Bahkan utang mesti teman. Ya Allah. Monggo kita terusakan. Ya Allah, kita terusakan. Wassalam. Shallu ala Nabi Muhammad. Alamate anak.
soleh iku papat tandane mu'min anut ing syariat kandihin lisane kepindo mulia akan ing wong tuane. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Selawat sarang-sarang nggih saged nggih. Mangga sing diantar kula sukani niki lho sedaya nggih. Kalih napa? Arto. Kalih Arto. Niki tasik 2000 lho Bu. Sallu ala Nabi Muhammad alamate ana Muhammad. Iku saking ulama awe pitutur alamat bocah kan dadi jujur muka-muka kita bisa melampai dunia akhirat dan nemu pilai. Nabi Muhammad
Nabi Amirul Zaman, rahmat bagi umat di seluruh alam. Nabi Muhammad batang harinya dunia yang bersinar abadi sepanjang zaman. Nabi Muhammad tabarakallah nama di tengah malam gelap gulita. Nabi Muhammad bagai balita cahayanya di atas cahaya. Wahai kaum muslimin muslimat, sampaikan salawat salam ya Rabbi salli ala Rasul. Salam ala Nabi Muhammad. Niki nganu, nopo sing angsal hadiah niki. Mas-mas niku kan panitia nggih. Panitia. Berarti niki ikhlas nggih lek disukani ibu-ibu nggih. Niku ibu sing beto ipit abang niku lho. Purun Bu niki monggo. Kalih toyone niki monggo mriki. Perwakilan rencange nggih angsal isin. Monggo. Salu ala Nabi Muhammad. Sik semangat nggih. Niki kula tambahi banyu niki. Saking pundi Bu? Teratas mriki. Alhamdulillah wong teratas dan pencinta selawat sedaya nggih. Mugi-mugi istiqomah. Mugi-mugi istiqomah sedaya. Amin. Niki Bu jenengan beto. Jenengan dumne kalih rencange nggih. Nggih, sami-sami. Niki nih. Niki godere mboten godir. Godir mboten nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Niki mahalul qiyam napa lanjut? Lanjut. Mahalul qiyam napa lanjut? Satu lagu ki mahalul qiyam nggih. Misalnya jenengan ngebinjing malih nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Turi putih. Turi putih. Ditandur. Ditandur ning kebon aku ana cleret tiba nyemplung mbok ira kembange apa. Shallu ala Nabi Muhammad. Turi putih. Turi putih ditandur ana ceret mbok ira kembange apa. Turi putih. Turi putih ditandur kapan aku ana ceret tiba nyemplung mbok ira kembange apa. Mbok ira kembange apa. Mbok ira kembange apa. Salatullah salamullah ala
besok yo ngaji, ayo manut para kiai. صلوا على النبي محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا حبيب سلام عليك
Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika.